ana gondo arum hangambar arum katiyubing samirana manda kawistara jegaring Sri Atmaja temanten putri mijil saking Tepas Wangi Tepas manggowerdi papan wangi wus hangarani ateges mijil saking Panti Busana nedya humarang sowan wonten ngarsanipun para rawuh manggih salebeting sasana rinengga nulya kumlawe astane temanten putri sarwi hambalang gantal marang temanten kakung inggih rasa ingkang sejati saklajengipun pinenganten kakung hanyekati bokor lestaman ingkang wonten mriku cemawis penang Antiga utawi sukunipun Hanggedak Antiga kasebar saknalika pecah makpiar menapa ta menggah artosipun kinudang gudang sang manten ing tembe sageta mandiri saha konang Antiga mengko pralambang utawi simbol wiji gati wiji asih wonene sekar setaman mengku pralambang ing tembing nganten sekalian sageta damel marga aluming asmaning keluarga ing madya mangun karsa tut wuri handayani aso pralambita bruto temanten tansah tinundun engreh kautaman anggenipun ngancik ing alamat ya asung pralambita putra temanten tansah tinundun engreh kautaman anggenipun ngancik ing alamat ya tansah pinaringan karaharjan mewah kebagas warasan hanon inggih adicara pangkon timbang menimbang-nimbang anak mantu dengan anak sendiri. Bune bertanya kepada Pak Ne, amprot pundi Pak Ne, putra mantu kalih putranipun piyambak Pak Ne. Jawabe Pak Ne, alah Bune, amratipun sami boten dipun benten-bentenaken niki putra mantu niki putranipun piyambak. Para rawuh lenggah wus anungkap prapting unggihan ingkang tinuju sang sasmita. Hanenggih tata adat kacar kucur utawi tampa kaya guna kaya kawis tinggal nganten kakung
hanyuta kambil ingkang isinipun arta receh saha ngentos saknalika kanthi ikhlase tenggalih halal barokah muro kabisana kadang sumrambrah bebrayan agung gaji mas para rawuh ingkang hinurmatan kangge mujudaken anggenipun Syekh Winasgan lahir terusing batin mila nganten seklaron lajengaken tata adicara dahar kelimah utawi sami dulang dinulang bilih ingkang lenggahan menika nganten seklaron sampun nunggal ati nunggal jiwa nunggal rasa saha nunggal tresna ing pengangkah lestariya jejodohan ira donya dumugi delahaning parto para rawuh ingkang minulya badhe kita dhewekaken acara candhaipun hanenggih nyuwun tambahi donga pangestu dumateng ingkang rama lan ibu anggenipun palakrama mugi tansah manggih bagya mulya ngantos kakek-kakek ninen-ninen ugi enggal dipun paringi duriah utawi keturunan ingkang sholih sholihah amin. Rabbi firli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Ibu ayah izinkan aku bersimpuh mohon ampunanmu, mohon doa restumu. Restuilah langkah-langkah kami ayah, restuilah langkah-langkah kami ibu untuk membuka gerbang lembaran hidup baru ini, membina keluarga yang muslim yang dipenuhi berkah dan ridha Allah Subhanahu wa ta'ala. Ya Allah yang maha pengasih dan yang maha sang pengabul doa, anugerahkan kepada kami, anugerahkan kepada bapak ibu kami, anugerahkan kepada keluarga besar kami Bate Gede Geneng Nalom Sari kesempatan
kesehatan, kesempatan panjang usia yang barokah. Doakan kami ayah, doakan kami ibu, dengan tulus suci doamu ini. Semoga anak-anakmu ini dapat melangkah menuju cita-cita keluarga yang barokah, sakinah mawaddah warohmah, toto tenrem, hayu hayem langgeng seneng. Rabbana hablana min ajwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yuni waj'alna lil muttaqina imama. Ibu, sabdamu adalah doa yang mustajabah. Sebagaimana kata Nabi, doa orang tua kepada anak-anaknya laksana doa Nabi kepada umatnya. Ridallahu wa ridal walidin wa suhtullahi fi suhtil walidin. Ridho Allah tergantung kepada ridho kedua orang tua. Begitu sebaliknya murka Allah tergantung kepada murka kedua orang tua. Bulan redup terangi telaga, indah merona si mawar biru. Indahnya hidup bagaikan di surga. Itulah suasana pengantin baru.